Ya Allah piki. Wis didol. Pira regane ndelok? 24.000 entuk pira? Entuk loro. Oh, alah wis dikongkon mbahmu. Ya Allah 24.000 entuk loro. Oh, ya wis. Wis jenenge apa, Pik? Ya wis nondang. Hati-hati ya. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Ini ketiga kalinya ke rumahnya Mbah Sido. Assalamualaikum. Nah, beliau persiapan mau buat pesanan. Mbah, ini rumahnya Mbah Sido. Rumahnya Mbah Sido pembuat kerajinan bambu. Loh, lah kok sukune dianu ngeten iki napa? Sukune niku saged iki. Walah, terus ngoten. Nggih. Oh, pada reno-reno. Oh, alah nggih. Mbah, niki wau kula mriki badhe nyukakne titipan saking rencang TikTok. Niki 350. Niki sing 200 saking nggih tiyang 100 terus 50. Dadose niki tiang 3 sing nyukani jenengan. 3 orang. Mengke umpami angsal melih kula sukane jenengan melih. Niki amanah sudah diterima kalih Mbah Sido. Mugi-mugi berkah nggih Mbah. Jenengan matur suwun Mbak-mbak. Matur suwun, Mbak-mbak. Mpun nyukani yatra Mbah Sido. Kadi yatra Mbah Sido. Nggih. Mboten napa-napa to, Mbah, angsal yatra. Saged dinggih tumbas nggih. Alhamdulillah dinggih tumbas obat, dinggih tumbas maem, dinggih nggih ampun kesel-kesel, Mbah. Umpami enten tiyang pesen nggih didamelne, cuman kan mendhet mawon. Ngoten nggih. Nggih. Nggih niki sing nyukani yatra niku tiyang tebih-tebih. Nggih, alhamdulillah ini diterima oleh Mbah Sido. Mbah, jenengan angsal beras saking kantor desa? Angsal. Saking Pak Lurah? Nggih. Tapi nek yatra mboten? Mboten. Nggih, berarti Mbah Sido ini mendapatkan bantuan beras dari Pak Lurah, tetapi tidak mendapatkan uang yang 1 bulan 300.000. Nggih. Ini beliau usahanya adalah kerajinan bambu. Niku ke desa nggih. Nggih. Nek ke kecamatan asal lho. Nasi. Anu Napa? yatra Gansalato. Niku caire berapa bulan? 3 dasi. Setahun pe-3. Oh, setahun ping 3. Alhamdulillah, nggih. Ke kecamatan. Nggih. Setahun ping 3 medale. Berarti 1.500.000. Cukup Gansalato pe-3 niku. Oh, nggih, nggih. Setahun. Nggih, setahun. Nggih. Assalamualaikum. Iki rumahnya Mbah Sido. Nggih, kula bekukne. Nggih. Nek anak motor lawan mengke dalu kenging. Niki Padang, Mbah, nek ya menten. Nggih. Mpun dahar, Mbah. Pun pe-3. Nek diawani tegese mboten sore nggih mengke. Lah napa lawuhe? Alah. Lawe nopo nek disampel kok. Untuk ditugas kok. Yalah. Pacekale wae kula wasuk te Pak Kopi. Janterne. Nggih, nggih nyuci niku mawon. Walah, ngene lek pariem.
Yudi ke Pak Wo. Walah, jenengan terne mriko. Nggih. Oh, jadok. Dene dua mawon niku tiyang ijo nika sing tenturaken nika. Terus betas niku kalih kedas tumbes tiyang sekawan. Nikuli Mbah. anak kula wedok si enten ijo niku kan. Ayo Pak Guru asal. Ulangane pun nyantol sampai setahun kula pamit metu. Tutup cekap wae. Tapi jenengan telaten kok, Mbah. Lah nek alit ngoten nika pripun jenengan? Nek alit ngoten nika. Namung 20. Bot Bon si songo sak bon. sehat-sehat, Mbah. Ya, ini Mbah Sido sedang membuat kurungan ayam. Ya Allah, Sabtu pagi hari ketemu Vicky. Ardiko ning ndi, Fik? Getas. Ya Allah, ini Mbah Sido. Mbah. Walah, niki badhe dibetot teng Getas. Mbah, niki kula badhe nyampekaken amanah. Niki enten yatra 50 saking Mbak Okta. Niki 10.000 saking Mbak Yaya. Kangge sangu nggih, Mbah. Mugi-mugi laris manis. Ngatos-ngatos nggih, Mbah. Ya Allah, ini Mbah Sido, guys. Jalan kaki. Nggih, kantun ngeterne. Ngatos-ngatos, Mbah. Nggih. Ya Allah, ini jalan kaki. Ya Allah. Ngatos-ngatos ya, Mbah. Hati-hati ya, Pik. Akhirnya ketemu Vicky. Ini hari Minggu kita mau menyampaikan amanat. Pik iki untuk sangu 20.000 sangka Mbak Susi. Wong Wijil ditampa ya, dienggo tuku jajan, aja boros-boros ya. Ya matur suwun, Mbak. Dang. Ya wes, Dang. Sayar ning ndi? Oh ya wes, Dang. Hati-hati ya. Wes, Dang. Wes Dang mandi. Wes. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ke rumahnya Mbah Sido. Hari Senin. Assalamualaikum. Mbah. Mbah Sido, niki wau kula mriki badhe nyampekaken amanahipun saking
rencang TikTok. Namine Mbak Wahyuni saking Hongkong 250. Lah terus Wahyuni saking Hongkong. Daleme Ngapunten, sebutane ndek wau ngoten. Lah niki 100 saking hamba Allah. Mboten purun disebut namine. Niki kangge panjenengan, kangge kesehariane jenengan, kangge tumbas maem, lawuh, kangge nyangoni putune ngoten niku. Nah, ini guys, ini cemilannya Mbah Sido Klinto. Niki nek tumbas, Mbah. mboten asal nyukani Kak Mam. Oh, nek nyukani. Sing godhog jenengan ki, Mbak. Nggih. Disukani kalih. Nggih. Kalih dados sak ceting niku. Oh, Kalih nggih. dinten niku. Jenengan sing anu. Nggih. Jangan sanjang, Mbah. Matur suwun, Mbak. Ngoten. Matur suwun, Mbak. Nggih, mugi-mugi berkah, barokah. Mugi-mugi berkah. Nggih. Nih, terima kasih kakak-kakak TikTok. Semoga berkah barokah. Amin. Pik. Lah Mbah Sidan ndi? Gawa ngono kuwi yo, Nan. Ya wis, hati ya, Le. Temu Mbah Sido. Ada Pak Le. Damel kandang. Nggih, aku kok ternyata tinggal. Oh, Kan gambare Pak Le tanggane. nggih. Ngatos-ngatos, Mbah. Assalamualaikum. Hari Selasa tanggal 13. Ini ke rumahnya Mbah Sido. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarapan, Mbah. Sarapan sego goreng. Oh, alah nggih, monggo. Disekecakaken sego goreng, nggih. Nggih tas sisik-sisik iki. Nggih. Oh, alah dadi niki ke sego goreng ndek wingi. Mboten Sekol ndek wingi. sekul dek wingi turah Nggih. terus kula goreng. Oh, alah nggih. Nggih, Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Balik meleh, wau kesenten tamu. Iki ndamel napa, Mbah? Aji dapat teple. Pepe anu Pak ngoten niku lho. Oh, alah nggih. Mbah, niki wau kula mriki badhe nyukani yatra niki. Nah, niki saking Mas Adif Wafi. Jangan mirsani mriko. Niki yatrane 1.600.000. Alhamdulillah jenengan matur teng mriko, teng Mas Adif matur suwun, Mas. Matur nuwun Mas. Semoga rezekine berkah barokah. Semoga rezekine berkah Barokah. Saged nulung kula. saged nulung kula. Mugi-mugi Mas Adif Mugi-mugi Mas Adif sehat, sehat, panjang umur, panjang umur, murah rezeki. murah rezeki. Nggih, ini uangnya sudah diterima kalian Mbah Sido, monggo 1.600.000. Nggih, Alhamdulillah. Nggih, mengke mawon nggih. Pun fotone Dekni. Kita mau mengantarkan Mbah Sido ke tempat urusan tentang uang. Alhamdulillah beliau bisa melunasi hutangnya almarhum Mbah Sini. Bebannya sudah berkurang.